bareng keluarga genger sekali lagi live streaming lumantar Batman Multimedia di keluarga besar Chandra Dewi Audio System Profesional.
ngono to panjenengan lagi ngono lho. Awalen jejer kowe iki kemringetan. Lah aku gini yo nyampluk kowe lho yo ora. Ora ngono ta. Kandhane nek wong andakne iki wong nek bar babaran iki disawangi nyuwenengke nggih, Mak. Tenang ta estu. Lah mbok garwane jenenge kon anune. Kon meteng neh. Ora iso telu wis. Lho Mbak, gak gelem arek Mbak. Telue cukup, ya, nah esok anggur. Ya ben kenep kok ya. Wayah adus bareng ngono aku wis kemringet lek ngayahi. Bengi ngrusoi Pak Embok e lah wis. Nah. Napa nggih opo? Lah saestu tegese ngrusuhi iki wayahe turu kesel nyambut gawe kon gaekne mi. Lah ngeten niku lho Bu. Ngono tak pikir ki ngrusoi opo? Pak itu dasare Pak e wayah mi malah nglilir tang. Mi apa ta? Mi wedang. Oh ya wis. Dikenake wong ya aku ora pati dong. Lanjut ya? Ya. Mangjalaran.